sallallahu alaihi wasallam, mamin ahamtin soko bae yatihi ad-dair fayutimuhu bima wujida minat to'am ila fatahallahu lahu bakan fil jannah. Ahadir iku mufrad, tapi sadurunge ana ma manafi. Ma min ahadir iku nek manane siapa saja. Yang ketamunan dayok, sopo wae sing ketamunan dayok, dayok nganggo au ad-daif, dayok mbok siji, mbok loro, mbok akeh, mbok 13.000. Kemudian kok mau memuliakan tamu itu dengan makanan yang ada. Iki mengke sedekah njenengku mungkin dadi nasi kotak. Dadi jajan kotak panlia-liane. Iki termasuk dadi napa air mineral. Iki sapa wae sing ketekan dayo. Kok njur mulyakno dayoe nganggo panganan sing enek. Yo apa yang ada? Karena kapan di tamone daya subuhono kuno ambek mune apun tenge ala divi apa yang ada saja seadanya. Kalau bapak dari kanjeng Nabi illa fatahallahu lahu baban fil jannah, pasti karena maju ono ilah iku pasti Allah membukakan pintu surga kepada orang yang ditamoni.